Sing percaya pokoknya dijamin beres bangsa burungan. Nah sekalian mama ada implikasinya. Ngomong terang-terangan, wit-witnya godong-godongnya. Uang mah bagian terbuka. Gampang manis mah pahitan dinginnya nak. Ingin main. Sedurunge perkawinan dimulai, tulung pengantin lanang karo pengantin wadon kudu ditemokaken. Sebab sing ngawit ikatan penglamar sampai jam iki pengantin lanang karo pengantin wadon durung pak amprok penjongo. Jadi supaya beres, supaya pantas, supaya prikel, supaya enak pengantin lanang karo pengantin wadon kudu ditemokaken saling perkenalan dulu. Kader pengantin lanang karo pengantin wadon kudu ngawit pengen keburu ya kenyi foto bae. Mangga mboten keberatan. Kaleresan ning pedalaman keputren iki wonten pengantin saking Amarta Kacung Gatot Gaca uga sampun wonten ning pedalaman. Heeh. Ning jero ana Gatot Gaca. Dingin bae Gatot ya. Dingin bae si Gatot. Udu baik, udu baik. Sebenere mah bakal Gatot iku sedulurno mah jawani dingin-dingin na jawani nyalip-nyalip. Priben-priben geus ngeno mah jan dingin-dingin bae. Ari kuun manggur-anggur Gatot Gaca dingin-dingin bae, dingin-dingin bae. Udu baik, udu baik. Ya wis, ora apa-apa. Sengajan Gatot Gaca wis dingin ora apa-apa. Sing penting pengantin astina kudu ndeleng pengantin wadone bae. Mangga mboten keberatan katuran melepet ning pedalaman kula aturi panjenengan kelawan Rama Sri Muni uga Raja Astina katuran istirahat sementara nunggu pengantin pertemuan griya. Nih ayo ni manjing ning pedalaman nih ngiring pengantin sumbarik sengkunine istirahat kelawan mama istirahat. Iya istirahat. Ngomong buru-buru bayangkan sumbari ngiring pengantin lanang manjing ning pedalaman ditatap gamelan si longgan nanda. Gamelan sing rambyang sing lamat-lamat ning ngawang-awang sing nabue brike sawang. Apa sih kamu? Ya mbuh sapi ngapane kok. Ya brike sawang ya saking senengnya pokan. Ayo tatap benik langsung manjing pengantin lanang ning pedalaman pacul wangi. Mangga kan. Ayo ten manjing nek. Mangga. Alah pacul pacul boy. Alah golok golok golok. Pacul gua ala golok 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 gila duh layung sore padang esuk kaya katon sakribatik kaya katon saklebatne mama depi mimi depi sareng Kang Darwae kedik kajrali ayu karwina matur kesuwun mama kliwon pawidian mama
kubusu kalila. Golok golokin ala pacul pacul goang ala golok golok. Purut tambah lawas tambah kelingan godong murah si ngepangnya gaweng gagas gaweng gagas lawasi gawe pusing gawe keder masalah. Raden Pancakumara manjing ning dalemen mengadep kelawan calon garwa sepenturat kageting Dewi Suryawati ningali dugining Raden Pancakumara bingah manaipun Raden Pancakumara sawise nyawang pengantin wadon ndelengaken Dewi Suryawati matane Pancakumara beli ketip-ketip nyurenggal ndelengaken Dewi Suryawati lirik kadya pala cute palarane wowoan cuterane ngas kaya wong nyawang wowoane ngasem banget kumlecer kesel. Matur kesundu mateng papai deden nur serengkang carya mekedi ajali serengkang rasmadi kedi papai ke papai nu kang guru jeneng raja lali sereng mama edepi mimi edepi kedi kang darwa sampun ngelamun. Tobat, tobat. Blitek sangka. Blitek sangka blitek tuga yang garwani sun bakale. Waduh. Mentol mencret. Rap jagat pawayangan langka-langka. Wong sing ayu yang kaya calon garwani sun kesumaning ayu Dewi Suryawati nok pujaan ngatu yen wis nyawang raku wajah toba apa maning bakal wis nyawang matane kiyap-kiyap damar kangen alise bawang sesiu lambene manggis serengat gulu yang panggel toba gawe gugah perasa ini sungguh tertarik kenang birahi kapentang rasa asmara cinta nopo ngayu ajang mata janggo dasi kakang wis demen dewe timbangan tresnasi